Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Binadili ridha ilahi ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Ajalani. Wasumma ila hadrati Sidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadi. Wasumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yas Yahya. Wasumma ila hadrati Syekhina wa Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Da bin Yahya. Atallahu umrahu fi siyah wa afiyah. ولجميع مشايخ دار التوحيد الرسانية لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها بحرها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدتنا وأستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن استعان بسببه ونخص خصوصا صحيح هذا الكتاب النصائح الدينية. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bihi bi ulumi wa madana bi asrarih wa a'ada alina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Al-ayah. Qala tawajadan Allah Ta'ala innal ladzina astuna ma'aka yatluna kang padha maca sapa alladzina kitaballahi ing kitab Gusti Allah wa qamulan padha nglakoni sapa alladzina sholata ing salat wa fangkulan padha ngifakaken sapa alladzina mimma saking bara razaqna kang paring rezeki ingsun Allah hum ing alladzina sirran hale samar walan nyatanan ngedeng yarjuna kang wada arep-arep sapa alladzina ijaratan ing dagangan lan dabura kang ora bobar apa tijarah liwasfiyah supaya nuhoni sinten Allahum ing alladzina ujura ing ganjaran-ganjarane alladzina wa yazidana wa yazidan Allahumma alladzina min fadlihi saking kanugrahane Gusti Allah inna ustuna Gusti Allah iku ghafurun iku zat kang akeh pengupurane syakurun tar zat sing akeh nerima amal. Ngendikane Gusti Allah Ta'ala sing sapa wange tersibukkan zikir marang Gusti Allah maca Quran maca kitab Gusti Allah ninggal jaluk kalian Gusti Allah monggo Gusti Allah bakalan maringi sing luwih utamane barang ingkang Gusti Allah paringna marang wong sing njaluk. Terus monggo lan ngendika sinten Rasul sallallahu alaihi wasallam afdhalu ibadati ummati utawi luweh utamane ibadah umat ingsun umat Kanjeng Nabi iku tilawatul Quran iku maca Al-Qur'an. Kanjeng Nabi nate dawuh nek utama-utamane ibadah umat Kanjeng Nabi yaiku membaca Al-Qur'an. Jadi membaca Al-Qur'an iku nek iso ya aja iso. Apa jenenge
minimal lah sedina sak halaman. Nek ora iso tenan ya sak ayat rong ayat. Bahkan ketika awak dhewe sedang melakukan sholat pun iku membacane ya kan bacaan Quran iku termasuk Fatihah. Jadi sehari iku awak dhewe dipastikan membaca Quran, yaitu Al-Fatihah tadi. Jadi nek orang maca blas ya naudzubillah. Wa qala lan ngendika sinten Nabi alaihi salatu wassalam, man qara'a harfan min kitabillahi kutibat lahu hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalihha. Kaya Nabi, man sapa wong qara'a kang maca sapa man harfan ing satu huruf min kitabillahi saking kitab Gusti Allah rupane Quran kutibat mangko den tulis lahu kedue man apa hasanatun suatu kebagusan wal hasanatu adapun utawi kebagusan suatu kebagusan sing dimaksud mau bi asyri amsalia iku kelawan ngumpamani iku kelawan ngumpamani 10 kali lipat. 10 kali lipatnya hasanah. La aqulu orang ngendika sapa ingsun ucapan alif lam mim harfun iku satu huruf wahidun kang siji. Bal alifun balik utai alif harfun iku sak huruf. Walamun utai lam harfun iku sak huruf. Wa mimun utai mim iku harfun sak huruf. Jadi membaca Al-Quran itu banyak sekali keutamaan dan itu termasuk utama-utamanya ibadah umat Kanjeng Nabi yaitu yang maca Al-Quran. Terus dari Kanjeng Nabi malih man qara'a harfan min kitabillahi kutibat lahu hasanatun. Barang siapa yang membaca Al-Quran, membaca satu huruf dari Al-Quran, satu huruf, maka akan dicatat bagi orang tersebut. Gusti Allah nyatet kebaikan kanggone orang tersebut. Wal hasanatu bi asyri amsalihha. Kebaikan yang dimaksud itu akan dilipat gandakan menjadi 10 kali lipat kebaikan. Jadi banget untungnya lah, gak enak rugi-ruginya sama sekali. Bayangkan satu huruf itu ketika awak dhewe membaca satu huruf dari Al-Quran akan dibalas oleh Allah sebanyak 10 kali lipatnya. Bayangkan awak dhewe maca Al-Fatihah wis. Al-Fatihah itu gak ono sak menit lah. Awak dhewe maca Al-Fatihah itu gak ada 1 menit. Iku wis berapa huruf ae. Tinggal dikalikan, tapi bisa jadilah Gusti Allah ya insya Allah bakal melipat gandakan yang lebih banyak. Yang 10 kali lipat maune tapi iso digandakan menjadi 100 kali lipat insya Allah. Contoh pada surat Al-Baqarah alif lam mim ayat pertama itu. La aqulu alif lam mim harfun wahidun. Aku Kanjeng Nabi tidak mengucapkan alif lam mim itu satu huruf. Tapi Nabi mengucapkan alif lam mim itu ono alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Berarti itu ada 3 huruf. 3 huruf pun dikalikan 10 kali kebaikan ya ada 30. Jadi awak dhewe ya gak ono rugi-rugine lah. Sama sekali gak ono rugine. Waqala lan ngendika sinten Nabi alaihi salatu wasalam yang kulo dewa sinten Allah taala man sabane sagala kang tersibukkan hu eng man apa zikri zikir eng Gusti Allah wa tilawatu kitabilan maca Qur'ane Gusti Allah an mas'alati saking nyuwun eng Gusti Allah apa itu mengko paring sapa ingsun Allahu ing man afdhala ingkang luwih utama afdhala ma ingkang luwih utamane perkara
uti kang paring ingsun as-sailina ing wong-wong sing padha njaluk kabeh. Wa fadlu kalamillahi ta'ala utawi utamane pengendikane Gusti Allah taala ala sairil kalami ngatasé ngungkuli ngalahno ing ngatasé sekarine pengendika kafadlillahi iku kaya utamane Gusti Allah ala khalqihi ngungkuli ngatasé makhluke Gusti Allah. Kanjeng Nabi nate dawuh Gusti Allah dawuh man syaghalahu dzikra wa tilawatul kitabi an mas'alati apa itu al-dzalama tiasailin. Dewe Gusti Allah sing sapa wange barang siapa sing tersibukkan untuk zikir kepada Allah, membaca Quran Gusti Allah, maka Allah akan memberikan terana sing dijaluk awak dhewe apa Gusti Allah ya bakal memberikan sing lebih daripada itu. Maka awak dhewe ya gelem zikir marang Gusti Allah, gelem ibadah marang Gusti Allah, gelem taat marang Gusti Allah, gelem maca kitab Gusti Allah rupane Al-Qur'an. Wa fadlu kalamillahi ala sair kalami kafadlillahi ala khalqih. Adapun keutamaan pengendikan Gusti Allah taala yaiku keutamaan Al-Qur'an iku melebihi dari bacaan-bacaan yang lain. Mergo keutamaan Al-Qur'an iku gede banget kafadlillahi ala khalqih. Wa qala alaihi salatu wassalam iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.